Alhamdulillah guys, disih wis mateng. Tuh masak guys, jam 4:31, jam setengah 5. Wis mateng, gawe mie. Oseng mie. Tak campur sawi, tahu. Terus mie ya guys. Wis ngene dirisi lombok, brambang, bawang wis. Top makotop. Tahune iki sengaja tak goreng sendok gak patek-patek mateng ngono kae guys. Nek garingen malah alot. Terus iki blendrang sayur kacang terong karo iwak sangit. Tak panasin. Terus arep titip kerupuk tante. Wis mangkat to. Cek titip kerupuk ya, nggo lawuh. Lawoe kerupuk wis ngono ya guys, simple ya. Lali urung salam guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karek ngeler sego dhisik. Iki jek lanjut ning Permatunan ya guys. Soale iki engko pindah lokasi guys, iki engko ning Desa Sawan, Randu Ngulon. Sing ndek iki kan ning Karanganyar kene iki cedhak. Iki engko pindah ning Sawan. Nah iki bekale dhisik iki samene kae iki lho. Wis tak kakne toples, kene kok gadah sego. Iki persiapane enek banyu, enek tripod, enek arit wis. Sarung tangan. Sendok. Wis tak persiapkan. Nek lali. Iki sih karek mandi. Dinda. Dek. Dinda. Ayo duk, tangin duk, subuh. 4:30. Celuk-celuk. Alah, ayo sarapan, Mbok. Lho rene lah, ayo. Ayo mengguri rene lho, ijek suwi. Ayo ngemplok sego sik. Mbok iki omahe nding sawahe dhisik guys iki. Sawahe Mbok Nganyar. Kene Mbok, ayo sarapan sik. Tak ngemplok sego aku iki lho pundut wis tak toto. Rene Mbok. Sayurku wis tak panasi. Iki wis gawe mie, tahu. Yo, ngene iki, guys. Lho kidul Mbah nggih. Alah Mbah, kene lho Mbah aja ning ora gomblok. Alah. Rong dilempiti anakku iki, Mbah. Ayo ngemplok sego sik Mbah Ti. Iki kelar no. Wes aku bar tenan. Tenan pura, Mbok. Iya. Aku tak ngemplok sego diluk, Dak. Mbok Ti rene. Ayo sarapan sik. Kene lho, ndak nganguk kene Mbah, guri kene lho. Iki nggone guri, nggone. Padha Mbah. Mbok iki ngono kuwi guri ngono kuwi Mbah. Iya kok yen guri kok. Aku yen guri Mbah. Wes rono-rono lah Mbok, dolan kuwi sing adikku iki lor iki. Sandalmu njo. Mek sandal. Ditatakan. Sarapan guys, tak sambil sarapan nggih. Soale wis Mbok Ti sing omahe Mbok Nganyar ki arep bonceng dhisik. Ceritane ngono guys, ya adoh soal iki engko perjalanane kuwi enek setengah jam. Adoh guys, Randu iki cek ngulon. Mangkane iki isuk wis jam 5 iki dhisik wis sarapan. Karo mie. Oh iya, kerupuke ngono kae, guys. Monggo sarapan. Aku sing badok digoncakno adike dhisik. Ya ketoke nek nganu yo Mbok, aku nek gak nggo jas hujan ki Mang. Apa le, kenegan. Ya, dikono jas hujan ya. Ning Bayang Guri. Ning Kresek, sing wis tak buntel kresek lho ya.
Nggih, nggo persiapan jenenge nggo HP engko gak. Piye digawa mamak telure? Nek tak nggone sangu telure. Gorene cek. Cek aku minta. Moh. Lah rek anu nututi mamak lah apa? Iki lho Pak De nyuwun. Salim sik Mama. Salim sik. Ayo su. Lah yo jere ngajak ayo, ngono ki laren ngising apa. Ndek mang ngobo. Ayo yo iki wis jam piro? Kene cek ngemplok sego bingung. Anu preset tasku tak cek kono. Malah medeni. Alhamdulillah wis tekan lokasi, guys. Oh, parkir motor ning kene. Tak titipno karo simbah-simbah. Iki parake rene iki. Aki pertama kali iki ya guys ning kene ya. Tasku dibawakan sama Mbah Dok. Ayo guys, wis tekan lokasi guys. Nyala. Apane sing nyala? Loh, gak oleh sambat lho Pak, sukete menyala jare aku diseneni family online kok. Gak oleh sambat karo family online. Nek timbangane sambat ngeluh ae tok bubuk manis ning omah ae, Ding. Gak sah mergae ngono. Darani sing sambat aku tok, Mas. Lah nggih, wong jenenge wong mergawe mbok ning omah nyandak pegane dhewe tetep ngeluh kok. Apa neh mergawe ning jaba, mergawe apa ae mbok ning kantor tetep enak ngeluhe yo, guys. Loh, aja ngono lho, Pak. Gak pareng sambat. Gak pareng sambat jerene. Duwe cangkem ora oleh sambat. Lah, jerene ngene, Pak. Koyok pake kuwi lho, ora sambat ae ngono. Bar-bar ya tinggal sampean nek. Wong kene lho. Kula jarene sambat ae. Kula sing malah sing wong kok sambat ae Dek kok ngeluh ae timbangane ora sah mergawe tok bubuk manis ning omah. Lho. Lah kon bubuk manis ning omah ki apa butuhanku tiap harine apa dicukupi aku ngono. Wong ngeluh awake dhewe, ngeluh pekerjaane dhewe kok gak oleh. Piye maksude iki? Sambat ki wajar gathuke wong urip iki sambat. Maksude iki ora sambat terus piye ngene piye lho wong sambat-sambat sukete kaya ngene. Gak oleh ngloroi guys ngene iki yo gak dhewe sing ngloroi. Ya angger wong kuwi do sambat tapi kok pasti pas ora tak konten kuwi ora sambat. Lah ngene iki mang urung tekan lokasi lho wis sambat. Ngono guys. Aja nyalahno dhisih terus ya. Wong tani kuwi rekoso. Ora mbok support, malah jarang wong sing iso nglakoni kaya dhisih jarang. Penggawean omah cukup. Ning jaba ijek gelem melok bantu ekonomi omah. Kuwi apa ora wis jos-jis. Kok iso cek mbok paido. Ya kae Pak wis ning kene iki Yan. Iki pinggir kali kene iki. Tapi iki tempatnya serondok mending yo Mas daripada ndiki koyo ning peceren kae. Alah. Mami juga seger kabeh. Loh, kleru Yan. Yo iki. Oh, ya bener iki. Ora pareng ngono Yan. Ora pareng sukete kok koyo ngene gak pareng ngono.
Ora pareng sambat. Ayo ndang makaryo, semangat. Nek sambat diseneni family online ki lho. Family online ki sing anu sinten? Sing nonton, Mas. Maksudnya iki sing nonton. Kayak entuk sambat mergahi kudu semangat. Meskipun sukete kaya apa lah ya wis disyukuri ae. Aja sambat ya. Angge teko kene rek. Bayu, bayu. Bayu kok. Lah ya lah ngono nek ngarani ki nganu ya. Wong mergahe kok ngeluh ae to, Dik. Mergahe kok sambat ae. Daripada sambat ae mending bubuk manis ning omah jere. Wong edan. Duwe cangkem ora sambat. Lah, betul. Ora sambat, ora ngeluh. Wong jenenge pekerjaan lah suket yo gak umume suket tenan iki ya. Aku kudu nyoplok kathok iki. Lah, cocok. Nek dicoplok. Ayo. Coplok. Bismillah. Wayai sarapan, guys. Sarapan dulu. Jam 8:30 iki mang nek matene kok wis entuk wombo guys kok kono lho. Saiki parine ketok goplang-goplang ki lho, tarik-tarik apik, sukete wis dijupuki. Karek sing sebelah kono kan sing buntutet kae jek enek sukete akeh. Mbak, monggo Bang sarapan. Pak De, monggo. Sarapan. Kok ngunjal ambekane Pak Ali. Kok ngunjal ambekan? Gimana cara mono dicagakno ngene yo iso guys. Iki soalnya kan enek tempatnya jembar koyo ngene lho, dalengan gede. Cara mono dicagakno ngene terus syuting ngene mung jane yo kenek, tapi dhisik gak penak nggih. Batere wis do mergawe kok ngurusi HP. Oh badek salah nah yo guys, ngene cek kudu salah hae. Ndek iki enek guys. Dhisik iki kan ngene. Teko omah kan 11:30 to. Tak bukai komen. Lah kok komentar ku mang munine, "De, kok sampean ki ngeluh ae, kok sampean ki sambat ae nek timbangane sambat, mending bubuk manis ning omah, ora usah mergawe." Ngono guys. Lah pikiranku wong awak kesel nek komen ngono. Ya guys, oh gak nglakoni tapi kok komenane ngono, ora nyupot malah awak kesel. Kok keadaan awak kesel kan yo ngono kae ya guys. Wah, langsung tak apa? Hapus. Komentar iki langsung tak hapus guys. Wong loro sing komen ngono kuwi. Tapi ora usah tak sebutno akune nggih. Dalem nggih, iki nggawa kerupuke, Mbak. Langsung tak hapus, tak blok ngono ae. Dadi gak kesuwen-kesuwen. Komentar kok mbok yo sing genah sing apik ngono mikirku ki. Cara sampean nglakoni koyo aku mbuh belum tentu bisa ngerangkep penggian omah, ngerangkep penggian jowo. Kilo sake digelar. Wes iki gelas. Ayo telat. Saya mau kok ke anu, Dek. Bukan dari bayi. Gitu contoh dulu. Kalau kok gelar sak anu apa ya memang jodoh kan. Jalan go. Iki Mbak go dipun. Baik, tak bareng-bareng nisan lho, bah nang ndelik ning ndi mong. Munggah rono. Monggo sarapan bareng. Kon sarapan
Malah mbah. Jangan sarapan. Sarapan, Bu. Baik. Kilo jantet. Sing jantet tak bawa. Walah. Jadi kalau sambat ya, Mas. Sambat senane wong. Sambat senane wong lho. Santai aja. Santai. Enggak boleh sambat. Ini sayang. Mbak, ayo bareng, Mbak. Wareg pangan suket. Wes ada. Ayo, Mbak, bareng-bareng sarapan, Mbak. Lo nganu pelas? Pelas apa, Bu? Jenenge telah jagung ya, Mas. Iya lho, lah kok kan yo anak liyane. Nah, Pelas apa? Tak pelas, Mbak. Apa ya nek arane sapak nek? Apa di pelas? Sapat setelah nang Apa yang jenenge? siap-siap. Menduan. nek mendoan iki mboten nih kuat tempe sing Mendoan tipis tempe. iki mendoan wong buenju. Nek sapak ki nganu, Nah, bumbune bu pelas. Rodo royal tape. Nanti yo. Ada royal ki tape. Eh, Aduh. Mbak pelas. Enak kok Mbak jenenge. Iki lho. Nganu. Wah, menyala, guys, lawoe. Enak pelas, enak. Walah di Enggak ana karo nang restoran ngene pokoke. Mewah lho iki. Lah niku ana tulisane rest area Ning mewah. restoran mewah. Dometer sawah. Ambil pindang lho, Mbak. Mbak Seh, tinggo. Aku mangan nek kok ngene ya Allah. Mbak Seh. Nggih, Mbak. Undangan. Masalah. Kuat maju ora sampean iki. Kuat bikin ora iki kok. Oh. Apa-apa yen rasa. Dong bar ngusungi ruket ora Iya. Lihat ya. Engko barek takut maju. Ya mikir tuh harga-harga kok sego kurang. Bapak nembak Nggih, iya bisa, Mbak. Boleh ngeluh juga, bersyukur. Gua akeh yo ngeluh. Orang kok yo ngeluh. Aku sampai saya kerja. Ada aku pangan. Masih biasa sama Kalau roti enak kan? ini biasa pokoknya lawas ya jalan-jalan. Oh, jadi ngaruh kayak aku tuh. Kan lah mbak. Ini apa jalan? Campur apa ae. Lubang buku curi. Mau gak, Mbak? Bareng-bareng, Mbak. Bareng-bareng. Tak kira ki umamke yo kene, Mbak. Jebule Karanganyar. Ya Allah. Aku sawae. Kok iki adikku. Loh, Mbak, mosok omahe Karanganyar ya? Iya. Omahe aku ngono. Ndak gak oleh. Iki malah gone lomba-lomba ya. Ya sing balong arep. Lah ora nek banyune Mbak kae wayah dengan angel banyu iso nyedotno. Oh, jadi kok kali wong, Mbak. Lomba-lomba Kok kali nek kali. Sobar tandur ya pengen aku yo banyu angel ae makane. Kuwi nanti ora ketanduran kok lantas sekedok. Aku kemarin saiki iki grup lho, boleh joit itu kan aku kare anu. Aku gak tahu nyekel sana iki. Kare anu sama waktu dulu ya. Dan boleh anu ngene bawa balok kare kan kita mau kayak iso.
Bareng-bareng seger, Pak. Ora kulino sarapan iki sarapan wis banget. Aku kok sarapan aku. Lah, mau keng biyen dia sarapan. Yang nanti masalah Kan penjo, Pak. Ora dulu. Niki mboten sarapan aja wong niku wae tidak sarapan. Mangan. kerja. Tunggu curiga nih. Amet ke, Pak. Iya, Pak. Kowe arep tuh rasa nyebuk-nyebuk galang karek babat iki lho. Babat iki lho apik-apik. Kae sak romo tak resik anakku tak toto apik. Bukatune ketok panek parine. Ora ketok supete. Tapi lu enak banget. Timbang aku bikin karangan Coba. main pekelan ke. Iki lemah gak kelan. Gue tapi tekan, Mbak. Bar aku. Ada bar aku masuk rel main gotong. Lah, jaman Mbak. Eh, Bon, kesake. Saya mawon. Ada bar aku. Enak ya mangan. Terus niki. Mangan galeng enak. Mangan galeng. Galeng. Sapa man maksud galenge tanggane, Mbak. Nah, yo man galeng bareng lho, Pak. Walah, sing ngalor kae. Mbak. Wow. Mbak, Pak, malah iki. Bingung mama lah. Ayo man galeng. Gawe nek makan. Aku udah biyen iki. Kan ngene kuwi yo mesgane jagung. Campuran kuwi. Tah nek anu mulai wedangan. Kae wong cerita nang ndi suket diceritakno ora nyetakno menek mare. Ngalet mesti itu. Suket. Takone suket pokoke. Mari-mari iki kira karuan. Ora nek kene tok. Wong akeh ketok ora krasa Mbah, ora apa nek wong ditok iki bentar itu. Nah, ngene iki gede yo, nang kono kuwi ae. Ya, prengak nang gek saiki. Mbak, jenengan makan pelaku. Oke. Mboten nate tempen, Mbak. Rotono pasar. Kuwi bakul anu kuwi. Punduk kuwi bakul kok Karanganyar punduk ya kaya iki cilik wonge. Kok capek bak gemblong kuwi. Nang Karanganyar punduk kan. Lek rapi niku, Mbak. Ini tambene Mbak. Apa endi kowe? Loh, Mbak kok liwat. Walah, napa liwat? ngatrono.
Arep ngene iki yo suwi cah. Lah ngene iki mang mbah ki mang sediluke entuk sak kene kene. Malah ngarep rono parake. Pak. Beku tak. Pacanane, Pak. Kudu lanjut nah ya, guys. Enggak kudu youtuber kok sekaget belum itu sama gue. Enggak apa-apa. Wes do wareg alhamdulillahirabbil alamin. Lawuh iki bermacam-macam lawuh guys iki mau. Anak sing jeruan, anak mie, anak sambel pindang, Mbak iki nggo sambel pindang. Prasmanan pokoknya. Jajane yo sakmene kae. Oh, ora menyala apa piye? Kirimane Mbak iki. Menyala buat Iki enek putu ayu. Terus apa Mbak iki jenenge? bakpao. Bakpao. Terus iki roti goreng karo donat. Banyune yo sak jligen ora usah kuwatir ngelak. Lho, teh sak botol. Ora menyala apa piye iki? Nyala. Wis ora wedi ketelak ndinge kok ngetek ora ono ngirim banyu. Dikirim es keluar. Kirim es wis sampai balik lho, Bu. Untunge Lah ya dikirim es wis jam 10:30. Panase kok embuh ya wis pokoke yo puasa sedelok ndek iki. Ndek iki poso sedelok kok terus sing di sawah ngirim. Alhamdulillah ngono. Karanganyar jadi sini. Ngene Tik Joko. Tik Joko. Erul. Nggih, ngirime pun awan, pun 10:30 pun ajeng laut. Bakul ndara yo leren beriger. Nggih, mungkin nggih, Mbah. Terus awan terus karo mbayari niku dikirim es, olah senenge kok mbuh. Lah banyu botol cilik-cilik, Mbak, ketesuk wis panase kok mbuh gak ngono, kurang cara ngono iki. Nggih. Cek gedange mbok Ti. Alhamdulillah wis wayahe mantuk, guys. Ki andum jajan. Jajane iki ora dimam. Dimam saiki tok iki dindum. 04. Ya Mbak Tin wong loro, kowe wong loro gak karek Mbak Sih Mbak Mbok Tin. Aku gak iso andun iki kileh. Ya kuwi sing akeh Mbak Tin. Iki sing akeh Mbak Tin ngene loro. Yo ngene. Ora sak adil-adilan nemen-nemen wis pokoke butuh ae entuk laupus kok. Ngono wae kok. Alah. Teman-teman kurang balik-balik malah. Yo. Wes nol 5 aku. Bawa, Mbok. Tas kupek, Mbok. 21. Gawakno, Mbok. Gawaknane. Aku mau dipengen gak usah Pak Sih. Lah tas kubek. Nih, Gak sedeng. Bawa nasi jam. Ayo alhamdulillah untuk sak kedok. Tapi man songo botor 5. Besok terus pindah sing kene. Ayo. Ayo. Arepku nang kono ya, Mak. Mantuk, Mbah, mantuk. Tak gawani. Putune pulang, Mbah. Iki kepeken marik-marik sing sak sing jas hujan sing buah ku lho. Ayo. Iya lah tapi sing sisah kono urung Yan. Ya dicukuki sing andeng ratan tok niki. Sukete lembut. Alhamdulillah guys, disih mau tangi turu ki moro-moro nang meja ki enek gedang. Dikei gedang apa ki jenenge ya gak ngerti nggih. Kok ngene iki entuke maringi Mbak Tin. Sing jeruk ki entuke maringi tante. Sapa? Pak Ali sing rene jere Dinda aku ora roh kok. Ali. Wong Dindang ya Bu, diparingi gedang Pak Ali. Aku tangi turu memang wong aku turu. Mbah gedang apa Mas iki enake jere digoreng karo digodhog ngene. Karo didang. Kayak gedang ijo, tapi iki tak pangan siji jerone kok atos piye.
Terus iki mang tante guys iki jeruk Bali. Rezeki kok koyo ngene. Sedina rezekine kok nomplok. Rezeki iki apa ae ya guys? Rezeki iki ora berupa uang tok. Rezeki iki berupa ngene iki lho. Panganan iki nggih rezeki, dipari sehat awake nggih rezeki. Wes. Bagiane Dek Dinda lempet-lempet baju. Wis sampe udan neh. Lho, iki Pak Su ki ya entuk rezeki. Entuk maringi sapa? Bapati, lu nganyar nih. Lah ya. Emang kok kono? Lho, awan aku mulai urung turu. Masyaallah me apa? Malah jam. Jagongan. Ndani kok. Aku tangi turu ki tolah lah ya kok sepi trim-trim renek wong. Dinda ge enek. Pak ge enek. Tomat. Kok entuk tomat berarti nandur dhewe. Walah iki dioseng-oseng bintung-tung karo teri, karo gereh. Mantap iki. Mantap ya guys. Tomate mentah-mentah renek sekilo. Wis matur suwun dumateng Mbah Padi, dumateng Pak Ali, tante sing wis maringi rezeki ya guys. Muga-muga sing bales sing kuwasa, ya lemah teles lah. Gusti Allah sing bakal bales, muga-muga sing maringi rezeki dhisik diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezeki ya guys, dan semua family online tanpa terkecuali. Doa yang sama kagem family online semuanya nggih. Kagem semuanya lah family online tanpa terkecuali nggih. Pokoke doa yang sama, doa baik kembali baik. Amin amin ya robbal alamin. Ngono ya guys, kontene nggih sesuk dilanjut neh. Pokoke matur suwun dumateng semuanya nggih sing wis nonton kontene dhisik, sing wis support, sing wis apa iku like, komen dan subscribe. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awe Mbah Padi. Kok sedina kok sing pur ngeteri jeruk, Mbak Tin ngeteri gedang kayak sak kresek. Pak Ali. Rene. Mbak Tin mau. Kan njupuk tok engko di anu goreng. Jere enake digoreng ngomonge. Rondo atos sik gedang koyo gedang ngono kuwi lho. Mbah ya sungu ngono ya tak. Sondok atos. Mata-mata wis apa? Mbah Padi. Pak Agus nggih mulih kok kono dolan.